Nungguin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu bapak kalian ibu masyarakat Dusun Tanjung Desa Temuireng nggih leres. Nggih lan wilujeng dalu ugi bapak kepala desa ugi perangkatipun ugi seluruh bapak-bapak yang sudah hadir di sini. Wilujeng dalu sedaya kemawon nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari sumangga Kang Mas dibaringi pokok semok. Tepuk tangan dulu dong. Ya. Budi Wijaya seneng aku. Bergoyang bersama Budi Wijaya.
wilujeng dalu ning Gias. Nggih, wilujeng dalu Mas Jono. Sampun ngaturaken tembangipun. Bokong seno. Heeh. Sing rada power ngomong ben gak lempeng. Nah, gitu loh. Nggih. Terus oke, kalau ini benar ulang dari sama katakan Subhanallah dumateng masyarakat Dusun Tanjung. Desa Temuireng ya, alhamdulillah tahun yang lalu tinimbalan nanging diguyur hujan barakallah. Tahun sekarang tinimbalan lagi. Suasananya ceria, penontonnya padat juga. Padat sekali. Depan samping belakang ini. Sampai gak ketok loh aku Mas Jono. Kenapa nggih? Saking penuhnya Nggih langsung kemawon sebelum memilangkani request yang dari belakang. Kita kasih kesempatan dulu kembali Bapak. Kangge Bapak Ibu panitia menawi ngersakaken lagu. Monggo Bapak. Masalahnya niki nggih perkuatah. Nggih wonten Kijomania, wonten Tatu, wonten Lukaku. Ugi wonten Gandoli, mangke ingkang nyuwun baru saya baca. Nggih. Pripun Bapak Kepala Dusun, utawi Bapak Ketua Panitia, kawula kasih kesempatan. Nggih, Bapak Panitia dulu. Kula semonggaken. Nggih, belum siap nggih. Nggih. Belum siap. Sambil menunggu monggo. Dari Sabu Saudara Biru. Sabun bergerak. Oke, monggo dulu kasih support Mas. Dikasih lagu Mas Jono. Support. Support nggih. Bapak dipersilakan. Nggih, monggo. Lagi Mas, ya. Niki Bapak panitianya mintanya alun-alun nganjuknya. Alun-alun nganjuk. Nggih. Terima kasih. Hah? Nggih. Nggih. Sampun monggo, Bu. Yuk, monggo. Mas minta satu mic lagi, Mas. THC Audio. Gitu. Kalau THC Audio kerja bareng kali Purnama Loko Sunono. ya, Purnama Audio. Ya, nggih. Purnama Audio. Iku lak band. Nggih. Yuk. Ayo, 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 ayo. Ya. Goyang bareng Putri Wijaya seneng aku.
Apa kowe ora ngerteni kowe tak kangen alun-alun terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni wis namun sing tak kondali lali tenan kode nggonmu janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan kode karo aku iki neng terminal stasiun gon goleki Goyang bersama Budi Saya Lunga tak hati-hati kapan konmu bari wan saenge dahi wangi kudu tawariki sumi leramin wates luka kangen ati apa kowe ora ngerteni kowe tak ngerti neng alun-alun tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni tresnamu sing tak kondali lali tenan kode nggonmu janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan kode karo aku iki ning terminal stasiun kon goleki Neng alun-alun tak goleki terminal stasiun ubengi senajan setahun tak enteni tresnamu sing tak kondali Nggih. Pripun? Gambualan, Hah? gambualan. Nah, ana sing jambalas, ana sing blebes. Ayo. Gambualan. Oh, jambu alas, Mas. Centokno dhuwit panitia iki. Nggih, pinjing wis gak ono soalé. Yuk, yuk. Barongan moto beling hari niyo tak tempeling. Barongan moto beling hari niyo tak tempeling. Gosak, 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 gosak. Asoy. Melu aku nonton lucu
Nggih. Cilipik gedang godho telo. Entak pertemuan, Mas. Bididang, Nggih. pondok rasa. Betul, betul sayang. Betul sayang. Iya. Pripun Bapak? Ah, Sampun. nggih. Nggih matur suwun antusias banget ning sanana J. Bapak panitia munggah sedanten. Nggih alhamdulillah. Kula ngoten niku sowan nang Om Sono. Wonten nggih. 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 Pun sampun nggih wonten-wonten ingkang linggal malih dari Bu. Masih ada. Oh, masih ada Om Masih Jono. ada. Nggih. Monggo. Semonggo. Ibu-ibu PKK. Ibu PKK. Nggih. Monggo Bapak. Ibu Semoga PKK. dikasih support. Panjenenganipun ibu-ibu. Pur ibu-ibu saya. Sudah itu OTW. Ibu-ibu PKK. Artinya. Yuk, yuk, wayahe, wayahe. Asal, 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 Gimana ibu-ibu? Oh, ini bapak-bapak PKK berarti. Sumi-sumi. Gino. Pripun? Nana sayang. Kenapa? Ayo, sedih ambek ibu. Sama lelaki harus mengalah. Ngalah terus buwosok. Untuk yang request dari belakang sabar sayang nggih. Wong gadeng sabar. Pripun iki? Ibu Erian nggih? Oh, dadi satu. Loh, ibu sing ngalah. Sampe niku ya apa dadi lelaki? Sumi-sumi Om Jono. Sumi-sumi. Nggih. Kasih mic. Dik. Sampe itu ada nggih. Dik. Nggih, Mas. Kasih mic cowok kasih mic sayang. Sayang tinggal. Saya rumangsa loh, Mas. Dipanggil Dek niku. Oh, nggih laki-lakinya kasih mic. Pon. Ah, Sampun. Sampun. Nggih. Monggo nyelung. Terima kasih. Dek, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu, menenge atiku. Lambemu sigar jambe, yen di sawah keton manisir. Terima kasih. Dek, kowe pancen ayu. Kowe guyu nanging wis ana rong iku.
kiri Aduh, gak iso metu. Sumi pancen ayu Saiki lamu. Pamati aku tresno sliramu Oho. Sumi Pancen ayu. Kembang desa asli wono kiri Sumi pancen ayu Wani sumpah sikilku ketiban palu Panas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu yen pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku. Yang tadi lamar tuh mas. Lelemo. Aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe Mas sudah. ana rong minggu simpen ana jero dadaku aku naksir kowe wis ana sing duwe ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku Sumi pancen ayu Saiki kuru. Kembang desa asli wono kiri Sumi pancen ayu Pancen ayu. Sumpah mati aku tresno sliramu Oh. Sumi pancen ayu. Kembang desa asli wono kiri Sumi pancen ayu Pancen ayu. Sumpah mati aku sliramu Alah. Apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu yen pancen tresno cepet lamaran marang wong tuaku. Nggih, sumi-sumi sampun. Napa sak lajengipun? Nggih. Napa? Oh, gadis Kalimantan. Gadis manis Kalimantan. Nggih, sayang. Ini saya. Cuman malam ini Transjatim yang diminta borok nih, bukan itu. Sayang kamu kok banyak sih? Yuk dari Yes, ibu. semoga.
sungguh mempesona. Apa udah jadi jatuh cinta. Bapak apa pandang-pandangan beragaman. Kata apa kapankah kita berjumpa. Senyum tipis nan menawan, manis kali mantan. Maulah ulun terkesan sebuah jalan. Manis dan menawan, manis kali mantan. Maulah ulun terbayang-bayang. Ayo bunda, sini bunda. Kata apa yang sungguh mempesona. Apa ulang kali jatuh cinta. Bapak apa pandang-pandangan berteman. Kata apa kapankah kita berjumpa. Ayo senyum tipis dan menawan, gadis manis kali mantan. Maulah ulun terkesan sebuah jalan. Senyum tipis dan menawan, gadis manis kali mantan. Maulah ulun terbayang-bayang. Mohabian senyum tipis nan. Ayo bunda. Tipis nan menawan, gadis manis kali mantan. Maulah ulun terkesan sebuah jalan. Senyum tipis nan menawan, gadis manis kali mantan. Maulah ulun terbayang-bayang. Mohabian. Terima kasih. Gadis manis Kalimantan. Cek adoe nang dawar lo akeh. Nggih? Nggih bunda nggih. Terima kasih atas bunga sosialnya, Ma. Oke, kali ini Bapak perangkat. Sampun siap? Bapak? Siap nggih? Pundi piantune niki, Bapak berangkat. Oke, monggo. Sekarang gilirannya dari perangkat dusun nggih. Bapak Sutarji. Oke. Bapak Sutarji. Bapak Polo Sutarji. Nggih. Oke, wonten Bapak Jori, Bapak Jori. Bapak Gatot, Bapak Gatot. iki Bapak Pardi. Bapak Pardi. Semoga. Nggih. Asumangga. Nggih. Oh, KTA. Oh, berarti KTA. Sumangga, ngoten nggih. Sumangga, Bapak. Oke, monggo. Panjenenganipun yang sudah tercatat
Gini monggo dibeli malih nih panjenengan Bapak Polo Sutaji. Bapak Polo Sutaji. Ugi Bapak Bajuri. Bapak Juri. Bajuri. Oh, Bajuri. Ugi Bapak Gatot. Bapak Gatot. Lajeng Pak Parti. Bapak Karti. Monggo. Dele siji nyaur siji nggih. Kaya arisan ae. Oh niki tapi antune. Oh alah tasik Joko lho niki. Nggih ta, Bu? Joko anake. Jenengan nyuwun apa, Pak? Salaman rumiyin. Ben boten salah paham nggih. Oke. Jenengan nyuwun apa, Pak? Ora rabi maneh. Lho, kok delokne ibuke kok ora rabi maneh. Iya, minyaknya yang keras apa yang kalem, Bapak? Oke, sekalian dipun monggo naik ke atas panggung panjenengan Ajik. Bapak Supri, Bapak Dewan, ugi Bapak Derajat. Ngapunten Bapak, durasi waktu kita bagi awit pedalipun kita batasi kalau wonten acara sambutan. Monggo panjenengan Bapak Supri, Bapak Dewan, ugi Bapak Derajat. Ajik. Untuk saudaraku sahabat Budi Wijaya yang request dari belakang, sabar nggih. Niki dari acara request dari Bapak. Loh, niki Bapak Lurah. Oke, monggo. Ajik. Monggo ning. Niki wonten sing nyuwun lintang asmara. Lintang. Jenengan nyuwun apa, Pak? Samprat. Samprat niku napa? Serampat. Kok geding aku? Pak Lurah seramprat. Mboten serampat, seramprat. Serampat mudune lintang asmara. Piye Mas Jono? Njaluk mudune sik kuat ambang ngono. Bapak Lurah. Oke, monggo kita Nggih. kasih serampat dulu ning. Mohon Ajik. maaf tinggal 2 lagu. Ajik. Kita kasih serampat dulu. Untuk yang minta borok tato mangke di acara budaya serba-serbi wong ganteng ya. Ajik Mas Jono. Ya sayang, yuk. Saya nambahi wangun dasar ayu lan cirkune ora mok kalatiku dadi komeng mesena satiti aku wis trima kanggo tombo kangen surino wengi tansah eling tresnaku kanthi solali bintang kecil di langit yang tinggi Jiwa kawi jiwa walane kang mor J
Dilak-diluk sementing krasa nggih. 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 Monggo Bapak Dewan. Nggih, suatu kehormatan. Nggih, monggo. Ya. Selamat malam semuanya. Saya ucapkan selamat melaksanakan sedekah bumi bagi Dusun Tanjung, Desa Temuireng. Dan untuk menambah kebahagiaan kita malam ini, saya tak nyanyi aja. Iya, ini lagu duet. Nggih, apa Bapak? Selendang biru, warna dan cewek duet. Oke. Ya, spesial buat Bapak Ibu semua, sebuah lagu Selendang Biru. Suarane enak Mas. Po enak. Mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang Ojo mangganoli karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu. luntur tanpa warna bekas ning klambiku Selendang biru sing ana ning pundakmu. ilang ra bakal balik ning tanganku ilang kaya rasa tresnoku Bersama Bapak Dewan, dia yang mengiringi saya senangkan. Ya, mohon maaf semua, suwe gak latihan dan gak pada apa loh. yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang omong Penting ngegokat tresnamu. yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang omong
Bapak. Bapak. Nggih, Bapak Lurah dari Randekan niki nggih. Nggih. Pak, Bapak sampean kula sanjangi nggih. Iku sebelah iku fan Campawen. Ya, sampe dikangen nyanyi singkong keju. Ojo singkong keju terus tererek. Oke, Bapak. Ini tebak terakhir, Bapak. Pelangi Roma Irama. Oke. Lagunya. Lagunya apa, Pak? Terus keju terus. Oh, iki Kita ngomong coba. pen karo pen, Pak. Pelangi. Pelangi. Oke, keju siap. Nggih pun. Pripun, Bapak? Keju atau pelangi? Nggih pun. Dukan iki. Assalamualaikum. Oke, singkong keju. Tak. Oke, siap. Tepuk tangan sih, Iya. tepuk tangan. Ojo lali tanggal 11 Randegan nggih. Oke, Siap. siap. Niki siap meramaikan, Mbak, nih sebelah nih. Ngomong fan kali sampean nih. Nggih. Nggih. Pamungkas ini ya. Nggih, lagu wajib. Oke, singkong keju ngerok sedikit ya. Transjatim, Iya. mulutnya Transjatim. Yo, yo, yo. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang penuh kurang-kurang. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang artis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang penuh kurang-kurang. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang artis yang
Oke, bisa. Matur sebenarnya terima kasih. Suatu kehormatan dari bapak-bapak nih. Nggih, matur sembah nuwun. Sudah naik Bapak ke Lurah, sana. Bapak Dewan, matur sembah nuwun. Iya. Gini. Untuk yang minta dari Abah Dayat Sabu Benjeng lagunya Anjing. Gang Doli. Gang Doli. Mangke ngeten ada bedaya sebelah Anjing, sepi. mangke nggih Mas. Juga Cak Imam Balung Ganggang Ngerandulor Peterongan lagunya yang diminta Kicau Mania. Juga dari orang yang nggak mau disebut namanya yang diminta Tatu. Tatu. PR mangke dan Bedayan Serba Sepi. Anjing. Ditunggu mengenai juga dari Transjatim yang diminta Trans Jatim, Lukaku. Lukaku. Ada 4 berarti utangnya. Ayo. Oke, ngapunten nih, monggo Cek. perform terakhir. Nggih Mas. Seperti biasa, yang request mangke ke Bedayan. Sekarang yuk. Oh ya. Ah, eh. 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 Eh.
tresno trek belani nganti tekan pati tresnaku mung kanggo sira kusumope kusing merati awan bengi rapi solali tansah eling semu nganti kapan aku ra ngerti iso nyanding sliramu apote dadi wong sutra tresno tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujono tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidulmu dengkul paribasan turuk lesetan uripku tansah cedhak pacoban wong bagus tak enteni lilane wong tuaku nerimo kowe sing sabar ya tresnoku ing tembe mburi bakal dadi duweku Gusti sing tak puji paring ngono dangan kangon diramu Budi Wijaya seneng aku Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.